banyune entek, Mak. Entek ya wis le. Bendera pun iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku bisa ya? Bang, ubi ae. Oh. Banyune iki ndi? Iki kedhi ra diseni. Kok kira-kira ubi ra ono banyune kok. Ya mbok yo ngono ku yo diseni barang ta. Guru mau tegon. Ngawur. Ini lah mbono ya bareng sawah iki wong tuwa. Ngono kok kuwe ngene pemuda kok ngomong lamun. Mana gelem atus ngono. Emang kenapa jane? Kowe eling apa ora jane? Ana apa? Aku semen penggian rampung iki wong tuwa wis bahagia. Emang bulan apa? Bulan. Bulan apa ya? Apa? Itu Indonesia apa ora jane? Indonesia KTP ku Indonesia kok. Iki mau bulan Agustus. Nah terus kenapa? Indonesia itu merdeka, aku pengen merdeka, aku berjuangnya 300 tahun tujuh. 200 tahun. Merdeka ya Masa ngerti apa selair kowe iki ya. Loh. Merdeka itu ya ora hadiah, ya ora nek nyolong, berjuang. Loh, Nah terus karepmu memang ngopo? aku emang golek bendera. Loro olak-walik ngono. Taono ngelung dah sini. Rasa sing tahun-tahun Ya terus memang niatmu iki arep piye ngono? kudune ya nek iso ora iso ya kudu duwe bendera dihormati kok ngarep omah. Yo, Iya. aku mangan nang sawah. Wong yo nyatane kira aku jare mau cepet aku mah yo perlu sawah. Terus Apaan tuan iki ora paham. apa? Bendera. Nang sawah juga. Mosok bendera ku digowo. Tak kira paham lho. Mosok kemerdekaan aku sawah wong cah ngono. Kowe tenan apa ora aja ngapusi kowe. Lha tenan makane dadi anak karo iki ora-orane ku yo ngiwangi wong tuwa sabarang ngono lho. Ben iso weruh wong tuwa sawah iki lapo. Ayo Jiko. Jiko, Yo, ayo Jiko. wis nek paham ya. Lho, merdeka ae. Gak ngarep omah. Mosok omah ora ada benderane sawah dhewe bendera. Terus ayo Ayo siap. Jiko. siap. Gas. Wis. Lho, sandalku lho ndi? Weh. Ora rene murid busak busu piye? Lha iki sandalku are. Lho, aku marene iki sendal. Kemarin aku sendal. Ora no. Aku tadi sandal kok Busak busu. yo sok kene wae yo. Mbok kok kene kok bolak-balik kok mulai neh. Ora, engko elingno. Tenang Ayo kok. Aduh. Loh, wis tak bukti tok wis lara. Loh, jae ku pit iki tak jiwahi. Walaupun iki mbok kepuk iki sing lara aku. Bayu pun yo walak ngono ya. Masa ngene-ngene lah iku hasil keringate dhewe. Yo sayo. Ayo. Piye iki? Ayo. Iya sik kok. Awakmu apa, Cok? Dane gebet. Gebet dane. Gebet dane. Sibuk yo. Dalam sih. Salah pengen aja. Gua ora wes. Iya ya.
janjane kayak kuro sawah Pak aku tenan ora. Weruh aku dek sore no sawah kok. Sebelah ndi? Wis kok, penting aja ngliwati polisi tidur kowe. Hah? Aja ngliwati polisi tidur. Lah aku ditilang piye? Lah iya aja ngliwati polisi tidur. Ngono ya. Heeh. Polisi tidur. Nek polisi tidur nganan iki lho. Yo, Yo. kalau polisi tidur, kowe nganan wae. Oke, gas. Ate nek gas, kowe nek krungu tangi lho. Iki nganan wae. Nganan. Nganan. Yo. Oh, yo. Ayo, ayo. Ayo. Bro, kayak ada senjata api. Motor aku beli no. Oh ya. Oh iya ya. Sama aja. Ya. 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 Merdeka.